wonten diajeng Nanda Sari. Satu lomba spesial buat semuanya.
apik mung kuwi endinge. Heeh. Niku Tenan nggih. sing paling apik teko Nandasari ki ya mung aso piye tak kuwi mau. Ya jar balen neh. Napa? Balen neh. As. Oh. Iso kaya ngono. Iya. Nggih, Mas Deni. Dalem diajeng Nanda. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Ya. sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Menika dalam rangka pernikahan nggih. Pernikahan sowan ana ing daleme Bapak Susilo dalah Ibu Diah. Nggone Ami Woho Siwi Sri Pinanganten Sarimbit Wong Ayu. Nggih. Sing putri pinaringan asma Roro Ayu Dinda Kinanti S. Nggih. Sing nomor loro Kakang Mas niki murah. Nak Sapa iki? Nakamura. Oh Nakamura kok niki murah. Nakamura. Nakamura Daisuke. Sasuke. Hei Sasuke lek film Naruto Daisuke. Daisuke. Iya, Oh, nggih. Adewe Bagune. kapan ya iki engko bar iki Mayangkara diundang ana ing Jepang. Wow. Wah, Ndah Ndah Neo. Neo. Numpak kapal iso semaput dalan Kabeh bloke. Ya Ndah Neo. Bagune paring dedonga Mas Deni Iya, diparingi donga dhisik, iya. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bali wisma tansah atut runtut pindho mimilan minturna Amin. dados kaken-kaken lan ninen-ninen boten Amin. pinisaken donya tekaning delahan enggal pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma putra kelawan putri ingkang soleh lan soleha. Kuwi jane sendaren apa iso ora nek titik Donga komane. iki kudu jangkep. Oh iya, wong donga ki lek jarani sesepuh kuwi sak ambekan ki sak kalimat sak dawa-dawane. Kuwi Oke. muga-muga dijabah karo Gusti, Amin. bibare diparingi ewo iki Pak Susilo dalah Ibu Diah dipinaringan sehat, Amin. penak nggone golek sandang pangan kelawan papan, ya toh. Amin. Diparingi berkah iso manfaat donya lan akhirate. Amin. Amin ya rabbal. Terima kasih Amin. wis kok amin. Matur sembah nuwun nggih. Monggo. Matur monggo. suwun ya diajeng Nandasari masalah degane kambil ijo bejane sok sing duwe bojo. Heeh. Niki tasik legan menawi Bapak Ibu kersa duwe mantu sinden monggo kula aturi mengke saged DM dumateng Bapak Soleh. Ha iki eone sinden-sinden niki nggih. Tasik sesarengan Mayangkara campur sarinya Indonesia ingkang angka 3 wonten diajeng Hani Kusuma. Matur wilujeng dalu kagem sedaya tamu undangan. Awas, halo. Ning ngendi nggonku goleki lan petik kepengin ketemu nadyan tak parani mong nuruti karepe ati Awas. Yo. Kaya ngene lelakonku ngopo kok dadak ketemu
tresno Mbak mbok yo kondo kondo sing prasaja yen kowe pancen wis ra tresnohan kondo sing prasaja luwih becik timbang nglarani ati Kula Mas rungokno lho kok maksud ngono ki iso nyawang buri maksudmu Sang aku to maksudnya iya maksudnya sampean kuwi lek memang wis ora tresno timbangane terus nyelot suwi ora gelem maem Lah iya. diet ya diet ning ya aja kenemenen Yo malah iki atiku lorong lho Mas atiku ati kene lho Oh iki iya atiku lorong ati iso dengkul Ya kan saking lek anu aku kulino ekspresi olahraga. oh iya Olahraga iki kok iso mudun-mudun ning kene. ora iso mudun-mudun diajeng Nggih. Hani Kusuma sowan ana ing daleme Bapak Susilo sak keluarga Alhamdulillah. adewe asung panglipur ya kapurih nyekseni gelaripun kekajatan didongake mantene sithik-sithik sadurunge awakmu lungguh ha coba ndonga sing apik kaya ngapa Nah jajan nggih bakune matur sembah nuwun kagem Bapak Susilo sekeluarga. Heeh. Matur sembah nuwun sampun nimbali campursari Mayangkara sak rombonge menika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras lan wilujeng. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. mugi-mugi panggah Loh. mugi-mugi Kan mendoakan itu ya yang mendoakan ya aja mugi-mugi. kakean mugi-mugi ngene lho. Mugi-mugi dipun paringi sehat, rezekine lancar ngono lho. Ora kok dadak amin mugi-mugi ya pas. Ya kuwi iki sampean ora ngerti to, kuwi jeda tinggi mikir. Ya, buat omah rapalan. pasang temanten, Iya. selamat menempuh hidup baru. Iya. Semoga berbahagia. Amin. Heeh. Amin ya rabbal alamin. Langgeng. Amin. Ndang diparingi putra Putra sing solehah kaya kaya ibune. oh ya tak kira kaya Nek awakmu. kaya aku ya ora mungkin. Kowe ya jenenge wong Heeh. Diajeng Hani Nggih. matur sembah nuwun sanget kepareng lenggah Monggo sawetawis dipun nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu dhumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri kang dhat kinurmatan. Sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan kang sampun sumadya sesarengan kalian Mayangkara campur sari. Ingkang angka sekawan wonten diajeng Putri Lope Mayangkara campur sari. Terima kasih banyak Mas. Sami-sami diajeng Putri. Ya, selamat malam buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janji tresno disekseni
ending terakhir gak patek penak. Iya. Heeh. Tuas kadung Bu. Ya aku wis semangat loh Mas Madang. Kok jan-jan wong-wong ki ora mesak-mesakne bocah ayune kaya ngene. Sapa to sing raruh putri lope-lope bocah saka gunung peh. Masyaallah. Alah kebablasan. Malah tekan kono iku malah tukang letinge wis kudu nampani lek awakmu tekan kono. Mas ngadeg kok. Loh, kok iso ngadeg kok sampean iki lho ngadeg kok dadake. Sampeyan ada urung men to, Ayo Mas. dhisik iki wong dhisik iki jopa jabune iki mandi. Oh. Wong dhisik iki anak 11 dipakani apa kuwi jenenge lek ngarani wong dhisik tajin. Ngerti tajin kok ora? Uduk bong, Mas. Kok bongi malih rai gedeng ndasteng lan kuwi itu. Ya gak ngono sampean kan maksudnya tumbuh besarnya itu. Ya tumbuh besar ini. Tinggi gitu loh, mergo seperti panganane jerapah. pususan beras iki lho. Kuwi dhisik didang ngono kae ya to banyune nek kowentel Terus? dijipuki. Terus? Saurunge dadi sego, kuwi Terus? tinggi sarapan. Nah, terus. Lah kuwi akhire anak-anak bocah saiki wis ngene iki kabeh Nah, gede. lah terus kuwi Mas. Lah terus maksudnya apa? terus ya ngono kuwi ngono lho maksudku ki maksudnya apa kuwi jenenge? Bareng ngono kuwi terus nyapa? Lho, maksudnya pertumbuhan dan gizi vitamin itu tercukupi ngono lho. Terus Ya kok teras terus tak tuwa biakne syukur tumbuk malah